Kanggoku sapa to? Sri Yesus iku. Panglimbang 5 menit dina Minggu lumrah kaping 21 tanggal 23 Agustus taun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 16 ayat 13 tekan ayat 20. Mas Darto sebut wae mengkono jenenge nate nyritakake pengalaman ora nyenengake minangka wong tuwa. Dheweke rumangsa nelongso dene minangka wong tuwa ora ditepungi dening anake dhewe. Boro-boro anake mau nyebut dheweke nganggo tembung bapak, nanging anak-anake malah padha nyebut dheweke Om. Iki dumadi jalaran nadyan urip bebrayatan nanging Mas Darto kepeksa ora kumpul karo anak bojone awit tuntutan pekerjaan. Dheweke nyambut gawe ana liya kutha, liya provinsi, liya pulo. Kepara marga padheti tuntutan lan tanggung jawab sawetara taun lawase ora mulih. Rasane ngenes wong ora ditepungi dening anake dhewe. Panggresai. Sawise sawetara telung taun lawase urip bareng panjenengane, Gusti Yesus kersa njajaki sepira jero para murid mau tepung becik marang panjenengane. Miturut kandhane wong, putrane manungsa iku sapa? Ana kang unjuk wangsulan Yohanes Pembaptis, ana kang ngandhakake Elias, ana kang ngandhakake Yeremias utawa salah sijine para nabi. Lebariku Gusti Yesus takon marang para murid-murid mau, nanging yen kowe aku kok arani sapa? Santo Petrus atur wangsulan, panjenengan menika Sang Kristus putraning Allah ingkang gesang. Pranyata atur wangsulane Santo Petrus iki gawe renane penggalih dalem Gusti. Mula Gusti banjur ngendika, "Rahayu kowe Simon, putrane Yonas. Awit dudu daging lan getih kang medharake marang kowe nanging Ramaku kang ana swarga." Atur wangsulen Santo Petrus satemene ora amung waton matur, apa meneh amung abang-abang lambe, ananging linandhesan pengalaman srawung kang jeru karo Gusti Yesus. Sajroning srawung kumpul karo Gusti Yesus, Santo Petrus mligine sarta para murid sumrambahe nyumurupi, melu cawi-cawi sarta ngrasakake maneka warna pangeram-eram kang mahyakake asih lan kuwasa dalem Allah marang umat manungsa. Mula aran putrane manungsa ora beda karo aran Sang Kristus kang sinengker ing pengalaman rohanine Daniel 400 taun sadurunge Sri Yesus sugeng. Kacaritakake putrane manungsa mau tindak tumuju ngarsane wong sepuh kang ora liya ya Allah yang Rama. Ing kono sang putrane manungsa pinaringan kuwasa, urmat lan kerajaan. Para tresna pelem kinasih ora bisa kasilaki saben kita pandemen PLMK pesthekake padha srawung Gusti Yesus. Ana kang nembe taunan nanging ana kang wis nganti puluhan taun. Nadyan mengkono bisa kapesthekake uga bobot lan jerone srawung mesti beda-beda. Karo meneh bobot srawung ora kaukur karo sedhela suwene srawung Gusti, ananging sepira asring lan tumemene patemonan mau dumadi. Prayoga padha kita lelimbang uga pitakonan dalam Gusti marang para murid. Nanging yen kowe aku mbok arani sapa? Separa titih jawaban kita, eman menawa jawaban kita geseh karo kersaning Allah, apa meneh nganti ora bisa atur wangsulan jalaran ora duwe tabet pengalaman kang jeru marang panjenengane. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Yang Rama Bapa kawula sedaya, kawula sembah nuwun awit Sang Kristus Sang Panebusing donya ingkang kawedhar ing dinten menika. Mugi kawula tansah ngugemi atur wangsulanipun Santo Petrus minangka gegebengan sadangunipun kawula gesang. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.